nek Jumatan apa kowe iki ra ngerti bahwasanya sesungguhnya wong sing Jumatan iki padha karo wong haji. Wong haji sing bagus sing diterima sing mutaqabbalatan sing diterima karo Gusti Allah. Wis arep ning Riau arep ning ndi pokok nek dina Jumat jam 11 mesti ngantuk bener ora? Krana pancen ganjarane padha karo haji sing mabrur, haji sing apik mutaqabbalatun sing diterima karo Gusti Allah. Mulakno aja pisan-pisan ninggali Jumatan nggih. Wis sak nakal-nakalmu, sak bulet-buletmu aja pisan-pisan ninggali Jumatan. Eman banget. Gus, kula niki mboten kiat, kula niki nggih pengin haji, pengin roh Mekah, pengin napa tapi mboten gadah biaya. Kowe istiqomah Jumatan niki lho, niki wis padha karo haji ganjarane jenengan. Tapi niki bagi orang-orang yang memang tidak mampu. Terus nek kowe duwe akeh, lemahmu amba, tegalmu amba, terus barno kowe maneman malah gitu ku mobil, gitu ku motor, gitu rabi, mangkat haji ora gelem. Lah iki ora oleh kowe nggih dalil iki. Kowe ora termasuk fuqara. Berarti wong sugih, nek wong sugih ya kono ndang daftar haji, ngono lho.